Alah roh andeng-andeng to saiki kowe. Alah. Ndi ono aku ra nduk andeng-andeng. Sing kondo kuwi kok Masda kok. Lah karo bisik-bisik. Ya. Ora iso kenceng tapi ora apa-apa ya. Alah ra Kalau enggak apa-apa nanti kenceng dhewe. Oh. Aku arep ngisuri wis jarene kowe seneng karo wong wedok pirang-pirang. Kowe arep seneng karo sing ngawi? Apa arep seneng karo sing Kediri? Apa sing Ngayogyakarta? Lah iki ana pawongan bagus, jenengmu sapa? Aku Akbar Jajak Naga. Enggak bisa gimana? Enggak bisa. Tangannya pegangin. Iya. Iya, Mas. Tak Coba. tak koprolkan ya. Ya. 1 2 3. Wow. Ayo kok. Mangga, Mbak Yu. Mbak Yu 2 gitu. Selamat pagi Mbak Elisa. Selamat pagi Mas Bagong, Mas Petro. Woi. Karek. Ya halo pagi. Pun leren pun istirahat sudah istirahat ya. Walah yang nggih nyimak lakon sing rapete ra umum. Rapet. Lah yo lakon 5 iki didadekke siji kan yo luar biasa ya. Nek Luar cara biasa. dicicil dari wayangan ping 5 lah yo akeh tenan. Oke ragate mulo iki Ragate. Iya. Luar biasa Mas Akbar. Nggih, masih semangat nggih dereng ngantuk nggih. Belum, kaya ngantuk nonton Dalang Muda enom dasare gagah bagus tur yo brigil Treginas Cukat. Lah yo mosok yo ngantuk yo. Iya berigil. Iya. Iya. Ya jangan nggak ngantuk no. Masih banyak yang menunggu panjenengan, Mbak. Gimana? Becik, lu niku para-para penonton, Cek. para-para YouTuber menunggu kehadiran panjenengan. Wah, Leres, matur nuwun, leres, matur leres. nuwun, matur Dadi nuwun. penonton wayang niku majemuk, ora kok nggur nonton wayang ini banyaknya penonton ini juga termasuk menunggu panjenengan. Nggih, matur sembah nuwun ya, apa namanya penggemar itu lininya banyak. Oh, ngaten nggih? Ya, jadi suka sama sinden tuh juga karakternya masing-masing. Kok iso seneng oh Mbak Elisa soalnya ya ora pati basa Jawa apa mergane ngomongnya ngawur ngono dadi seneng. Seneng. Yovika soalnya orangnya lemah lembut. Lemah lembut, Terus cantik. karo wong lanang deredek. Nah, itu. Oh, deredek, Ya ya. kan cewek macam-macam. Iya. Gitu kan. Gitu. Jadi fan-nya dewe-dewe. Oh, dewek-dewek ya. Ya. Kok gak enek sing ngepen Bupar Sinem ya. Lho, niku malah Asta Brata piyambak sing ngefan Bupati. Oh, iya, iya. Ampun itu. Iki mau lagune numpak sepur. Numpak Bor sepur. spot ini ki wau nggih. Monggo numpak becak medho ning Semarang yen kepengin penak ayo padha nonton wayang lho. Wah, kok ya iso eta sampeyan. Alah golek atrian kok Mas. Aku imbuh. Wasis e. Mbak Elisa niku Oke. banyak yang menunggu lho, Mbak. Sik Apa? ki umpama permintaan dalang tapi kanca-kanca anu lho, Mbak. Nek iringan Jogja dereng patek kulaan lho. Loh lah yang derek aja. Aku tapi ya suluknya Jogjanan ya. Oh, enggak apa-apa. Apa Mau ya? tetap mayangan. Ya tetep no. Ditunggu loh. Ditunggu, Di pemirsa. ada uang tindihnya loh ini. Loh. Waduh. Oh. Piro toh? Mbah piro ki? Mas Gareng itu kan Mas Gareng. Itu Ora kan mungkin nek 50. Ora apa-apa. Ora mungkin nek 50. transparan kok. Tak hitung isik. Hei, Hei. hitung yo ora usah dilebok. Transparan toh. Oh yo ngerti to kowe. Nganggo diselebke. Iya. Piro? Sak juta. Ora to kok sak juta ngawur. Iya. 1 juta ke karek sakmene berarti ketokane oke saka kono tekan. Kowe aja mbok cutat lho. Wi urunane para-para YouTuber. Mengko nek mbok cutat ngerti kabeh kuwi. Lahir batin yo loro Piro? 50. Bener Lho. bener nggih kanca-kanca. Muni ora ngono aku tombok. Iya.
Ya wis pokoknya di setetek mbok setetek. Iya. Sak iso-isone. Setitik mbok setitik. Ya. Apa ki? Wayangnya ono apa ya? Apa ki? Enake apa, Mbak? Maksudnya petil. Ya songo aja. Oh, songo aja. Songo aja. Maksudnya adegan wayangnya ada pas- buto glundung gitu nggak? Sik, Mas Semplon rene. Sama Janoko aja ya. Iya, Janaka. Oh janokone aku. Ini Garing kok Janaka. Sing anu Janaka. Ya plon. Ya plon, iki yo apal anggota Astabrata to. Yo gur iki tok. Iya. Fenomenal. Ya ora kok sing fenomenal. Buta glundung. Untuk dulu nek kene ya kowe glundung-glundung dhewe ngono plon. Ya. Niki dua. Ya. Dua. Niki dah. Ya. Ya. Jenengan pakai niki. Loh, daerah ini aku boleh di situ nggak? Ya boleh Itu, dong. Kalau wingit kan ya namanya dalang tuh punya Wibawa. ininya wibawanya masing-masing. Kadang Lah, itu lah. apa itu panggenane niku kan sebuah wibawa. Jadi Engko gegek kono di nah, dirajah. Nah, itu Kuwi kan raja apa isine kewan tok mimik iki lho. Mosok Kok raja apa ora apa-apa nggo kanca melek yo ngit ya. Heeh, kono kuwi sosok dirajah, Mbak. Jadi raja kala jengking. kalau menji. Gini. Ini beneran nggak apa-apa. Ora apa-apa. Nerek langkung ya Iya, Astobroto ya. Ya. Lenggah. Aja ngel-ngel lho. Sing angel, Mbak, sing angel. Jan luar biasa. Sarwane le ngamuk. Amit ya, iki tak sembah sik. Ya pasangno jenengan wong piyai kaku ki gemati Ya, ini cacek-cacek tuh ngono lho. gimana aku nggak Ora bisa kok masang malah dewel inggrang. Aku jane ki sumelang ya kalau di sini. Lah ngopo? Semelahnya apa? Aku wedi kelebon. Kelebon apa to kowe iki? Ini loh banyak sekali apa Oh. namanya iki loh. Aku wit mau niku pun nyokoti. Aku ra yo ranggu-ranggepan barang iki. Lah aku yo diomongke lho. Aku piye ya? Nggih. Ya sik Aduh sabar ini sare. nyepraknya juga nggak bisa. Aku soalnya pakai rok apa jarik jadi. Oh ini. Tolong ya. Ya bismillah fotoke cah. Ya ini ditaliin dong. Kesempatan dalam kesempatan iki. Yang naliinnya yang kenceng. Seneng to kowe to? Alah roh andeng-andengi to saiki kowe. Alah. Di ono aku randu andeng-andeng. Sing kondo kuwi kok Mazda kok. Lah karo bisik-bisik. Ya. Ora iso kenceng tapi ora apa-apa ya. Alah ra Kalau nggak apa-apa nanti kenceng dewe. Iya. Oh. Mbok kenceng dhewe. Kan itu kan Oh, iya. diginiin kan kenceng. Ojo mepet-mepet. Ya ojo Mazda. ditekek gitu. Ojo ditekek. Makane kok gratis. Maaf, aku ora iso nali tenan. Aku ora tau Jangan mlebu pramuka ditekek. mbiyen. Ini kamu pegang yang ini. Oh. Oh iya. Yes. Masukkan dulu. Coba, sing iki luwih dawa. Ini yang meredek siapa? Ya pelan-pelan yang Pelan-pelan, pelan. Yang lembut gitu loh. Sebentar maaf ya. Iya. Maaf. Bentar. Aku ora iso nali tenan, sumpah. Demi Allah. Gimana? Pelan Bisa pelan. ora? Gak niki. Nek niki asli. Pengen Masa Ayo, plon, nari plon, aja plon, nggak plon. Bisa. Plon. Kemendel cemplon iki. Bisa kan? Nah ini lebih ahli dia. Iya. Ya gur nali kan tok. Ya oke. Niki. Lu nggih sakit kula guru nyopot tok. Nek nali angel. Biar rada maju. Iya. Mason. Dah, Tolong iya. disele dikendoni sithik. Kekencengan setrume Mas iki. Setrume kekencengan iki. Anu tok getaran ta. Oh iya getaran. Wah. Wis ben kenceng malan kok. Oh iya. Ya. Iya. Kita Ini ya. saksikan bersama ada penlintasan wayang kulit oleh Ki Nyi Dalang Elisa Okarus dengan penintinya. Manut dalang tok. Pemimpin Pemimpin. kakean ngomongan ra. Ya dhewe kon ngopo gong anu truk. Kon fragmen iki. Waduh. Iki ra sembarangan iki mergane palenggane Mazda. Ayo. Saiso-iso sak kamat-kamat ya truk. Ayo. Iringane manut mburi ya. Arep serepek, arep layon wis sak penake penting songo ngono wae ya. Iya. Ayo Ndara. Wah, aku rasa ngeprak iki. Oh, tak kaprane. Iki sikile ra nyanda.
Pasti. Ya gitu dong. Sinengwati gawe gelar nararyo mbek srusutira amuk sang mangrampak suranggang kara kita umangsa Lakala iki ana pawongan bagus jenengmu sapa? Jajak. Aku Akbar Jajak Noko. Akbar Jajak Noko. Ana ngapa kowe kok ana ning kene? Aku ditanggap karo wong Taiwan. Ning kene kon mulang dadi dagelan karo mulang dadi dalang. Akbar Jajak Noko jenengmu. Iya, para nyata. Kowe sapa? Aku Jim Dasim. Wayang kok Dasim. Ora apa-apa, Ding. Kok kowe ana ning kene, kowe arep ngopo? Aku arep ngisuri, kowe jarene kowe seneng karo wong wedok pirang-pirang. Kowe arep seneng karo sing ngawi? Apa arep seneng karo sing Kediri? Apa sing Ngayogyakarta? 2020 iki Jim Dasim lagi arep ngusak-asik rumah tangga. Wani-wanine kowe ning kene ganggu anggonku arep mayang karo ndagel. Kuwi mburi mono sapa? Apik bisane. Aku Herwati. Oh, buta Heru jenenge. Herwati. Yo Mas, aku Herwati. Ya ampun, ya ampun. Ana Akbar Jajak Noko wetenge tahune cacah 6. Akbar Jajak Noko baguse ora jamak-jamak. Aku gelem nek dadi salah sawijining garwamu Akbar Jajak Noko. Mosok Akbar dilamar Heru lho. Ora main-main. Ayo nek do ngisruh maju wae. Ayo maju. Hey. Ayo Herwati melu. Ya ampun, bagus bagus.
Yan, yo. Aduh, mati. Mas Akbar. Ngopo? Jan-jane aku rarep kepiye-piye. Aku jane upama mbok pek wae piye. Nah, wis lho. Kowe arep tak pek dadi apa? Aku dadi peturonmu ya gelem. Peturon. Peturon kok kaya ngono. Mas Akbar. Walau bagus ra jamak-jamak. Tak ampung sithik gelem ora. Gila nih, sithik wae yo, sithik wae. Mas Akbar. Aduh, sakit. Wis, kuang butone. Wis bar iki. Bar. Tepuk tangan kanca-kanca Astabrata untuk Mbak Yu Elisa. Ngesahke kok iki mau. Ngesahke. Oh, Iya. lah nek ngelepas ki lho aku iso. Piye? Nek ngelepas Ya Jal. Ojo kleru benike. ora. Lah ya ta. Lah, pinter nek Aku kon nek nyepot. nali no angel nek kon nyepot tok iki lho. Tuh iya. mana? Iya. Sik Mbak Elisa gak kepengen ajar suluk solo ngono? Apa? Pengen ajar suluk solo? Kamu bisa Ben ngajarin? diwarai Mas Akbar. Jare kono ya dalang. Ora, aku ora patek iso kok. Alah, Mas Akbar mbok diwarai suluk Mas ngono lho. Akbar, aku diajari. Lah. Aku jane pengen diajari sesuatu. Lah mbok diwarai apa ngono lho, Mas? Tapi Apa, itu apa? Mas Akbar kok bisa balik kayon gitu, gitu gimana Nah, caranya? coba warai Coba Oh, warai. koprol, teknik Ya, koprol. ya, Ya, kayak gitu. coba, coba. Kok bisa ini di, wih gitu Oh, gimana? iya. Coba aku diajarin dikit dong. Oh, gitu. Tekniknya apa? Jentiknya apa gitu. Oh, jentik. Ya, ya bisa muter gitu gimana dong diajarin. Gini. Ah, Petroke Coba. ngalese, Bagonge ngalese. Iya. Teknik koprol. Koprol Kayaknya kayon. gunungan ya Mbak Elisa Iya ya? gunungan betul. Agak maju di sini dong. Aku iya, mau iya. lihat dong. Pertama, Nah. kalau pertama itu permainan jari. Mbak. Ada gunungan yang lain nggak? Ada gunungan Oh, satu? adalah ini gunungan ini. Lah mbok gonmu dhewe disipok to, Dok? Ya, coba. Ini permainan jari. Nah, ini dimbat. Embat. Heeh, dimbat maksudnya diukur. Engko kira-kira pas ora. Oh gitu. Nah, putarkan saja, koprolkan saja. Tek, sret. Wow, Sret, wow. tek, sret. Wow. Iya. Nggak bisa gimana? Enggak bisa. Tangannya dipegang, tangannya pegangin. Iya. Neha, kamu pengen tahu teknik koprol ya? Kepalanya dulu di bawah. Hei, kuwi apa? Koprol apa? Teknik Iso koprol. kepalanya di bawah iki Mas aku ya. Gak usah cemburu ya. Nggak iso ra ereng ngene iki lho. Alah, Neha, aku gak pengen teknik Tak koprol. kop. Mas.
Tak Coba. tak koprolkan ya. Ya. 1 2 Dua, 3. Wow. Nih, ha, ayo koprol nduk, biasa bisa. Biasa itu. Ayo. Kepala di bawah ya pokoknya jambu mete. Loh, kepala di bawah, kaki di pundak. Alah, penak. Kamu gak usah iri dan dengki deh. Kok ngomong-ngomong kayak kaya ngono. Apa itu? Ini tuh teknik edukasi wayang. Ya yo, wong kan yo iso koprol to, apa jenenge? Rolling. Olahraga rolling. Kasih wayang. Ini tuh ngerembug wayang. Aku yang ngerembug Hari olahraga. wayang dunia ini wayang. Hari wayang dunia. Aku Iya. yo hari olahraga dunia yo. Makasih ya Mas Akbar. Sama-sama Mbak Elisa, maaf ya. Aku juga minta maaf. Ngerepotin. Enggak. Aku seneng kok. Ini dipasangin jangan aku deh. Ayo. Nggak enak aku, Cemplon. Heeh. Ora to. Piyai kakung Serepek dulu serepek. Mosok gak enek getaran blas to Mas Dawi. Serepek. Yo, kan kula menganggap ini Mbak Elisa, wah luar biasa kok. Getaran apa? Engko mbok salah artikan dalang akbar ben wong wedok getaran ngono Mas aku. Ngene iki wis menep kok. Ya umpama nun sewu. Mosok menep yo. Menepi Mas De. Menepi golek sing Masuk sepi ngono menep ya. yo. Iya. Nun sewu Mbak Yu. Apa? Nek kaya aku mau wis duet karo Mbak Yobika. Ya. Mas Akbar gak pengen duet karo Mbak Yu. Udah pernah aku ki Sampun, semelang loh. sampun. Kok iso aku duet sama Mas Akbar? Di thumbnail YouTube iso-isone aku dikekep kayak gitu loh. Editan. Editan loh. Editan Gemini itu bahaya loh. AI Tinggal loh, dibilang AI. AI, ya Oh, pakai iya. Gemini. Eh. Akbar seperti memeluk Elisa dari belakang kayak gitu. Tenan niku. Loh, lah timbang diedit mbok tenanan. Hei. Oh gitu kamu. Lah ibaratnya ora mangan nongkone kena pulute. Ora apa-apa niku cara penggemar mencintai itu macam-macam Iya, pun betul, mboten betul. napa-napa. Aku mau ki nembang yo. Oh, nembang. Nembang ya. Apa Mbak Elisa? Mbak Saya Elisa. kasih kemerdekaan bebas monggo. Oh ya. Banyuwangen aja deh. Oh, Oke. boleh. Wah, bar mayang rodok kesel lah kok malah Banyuwangen rodok sing. Lah iya toh. Wah, piyai kok semangatnya luar biasa. Kau gimana sih kok kayak gitu? Ya ora apa-apa. Kamu jangan membeda-bedakan mana lagu itu tuh apa namanya lebih semangat atau yang mana yang nggak semangat. Semua lagu tuh punya hak asasi lagu. Ritmene iku lho sing lho kuwi nun sewu nek kanggo wong kesel mesti wegah nyanyi kuwi mergo ritmene kan melonjak. Oh, Iki iya. karena semangatnya jenengan tak acungi jempol kuwi lho aku salut tenan. Putri cantik ya. Apa? Aku mari gunti ragate ya. Napa niki? Banyuwangi apa? Banyuwangi. Bilang alit gerajakan? Iya gerajakan aja. Gerajakan. Langsung kasih bolo. Langsung kemawon nggih, Mbak. Ya. Nyingkat wekdal. Ayo, gerajakan kanca-kanca sampun ready? Go. Coba kayak ngapa? Ya. Hey. Gerajakan Banyuwangi raina bengi sing tau sepi lanang wadon hang negani ilangaken susah longgoh ring pasir-pasirian sembur-semburian garedoan
sir-siran nambi gandeng asli nyanyi wangian sir-siran nambi gandeng asli nyanyi Hey! Mbak Elisa kali Mas Gareng. Nggih, nggih. Anu mboten kraos sampun jam 3. Leres. Gitu. Kula wau pun ngucap isih telung lakon gitu. Nggih, leres. Nami ceritane di gedong nggih saged ning mboten pantes, mboten ilok. Nggih. Gitu. Ingkang baku Mbak Elisa ndonga napa, Mas Gareng ndonga napa? Monggo. Oke, ngaturaken pantunggo buat Mbak Sahra yang Iya, jelas. Semoga betul. Mbak Sahra di sana tetap sehat, panjang usia, Amin. tetap berbudaya dan tetap mencintai terutama wayang kulit sebagai generasi muda. Mungkin-mungkin dados berkah kantor panjenengan Mbak Sahra. Mas Gareng. Semanten ugi kula namung saged nderek memuji mugi Mbak Zahra pinaringan panjang yuswa tentunipun saged to njunjung harkat martabating keluarga Iya. dadi pahlawan Devisa yang selalu membanggakan untuk bangsa dan negara. Mbak Elisa Mas Gareng Gawon. tuku tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Amin. Lepat kula nyuwun pangapunten Mas Ah, Dan. salaman Mbak Matur Elisa. sembah Oke, nuwun. terima kasih nggih. Heeh. Oke, yo sewang-sewangan aku koyo ngopo babare lakon ayo. Sampai jumpa ya, Nok.